urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen among disawang nanging obyek sing ra krasa yen uripmu diatur karo rasa rasa iri rasa dengki ora ngelingi wong lanang kerjane apa ora ngelingi wong lanang kayane piro ayo padha nonton wayu manggolo bareng-bareng ngalap berkesing kuwasa ojo teko seneng monggo yo ayo opo meneh golosku Desti mengko pungkasane bareng buka watine wong gara-gara kowe tumo suwe-suwe ngrasani tangga kelenak-keleni iku mesti bubar petan terus perang Brontoyuda rumah tangga perang gara-gara petan sulung neng tewa iya gara-gara petan anak telur gara-gara petan moro tuan jaluk sedang iku mertua Neh mas, sitingkas mas. cah iku nek mbok kongkon ra ngarah gelem nek mbok mbarno dunekno dhewe Neng aku seneng, do semangat. Lintek semangat. Bayaran entek din. Wis Lho kok podo leh din. Wis karo hiburan tok. Untrae wong do Wis ora apa-apa mas, sing penting hiburan. senengane dobon wong elek mbok teru. Lah iya aku elek kok mbok teru. Tak goco nyong-nyong ameng engko. Bon kok elek, bon ya apik. Apik kene bon. Iya toh, entuk dhuwit bon nggo nyukupi keluarga. Alah bon kok apik, bon iku nek ning pikang lewarane ra umum kok. Wis nek mecotot malah walah. Aku ngrasakno pancen lagu suwunane Mas Panitia. Nggih, Goro-goro petan. goro-goro petan. Iya, iki ana maknane, ana filosofine. Maknane filosofine goro-goro petan piye? Non caos hiburan kok sek kok iso. Goro-goro petan kuwi sing digoleki kan werna-werna. Sing digoleki apa ae? Siji kor, loro tumo, telu lingsa, sing paling bahaya iki sruwa. Dadi berarti ana papat. Siji
kor loro tumo, tumo telu lingsa, lingsa sing paling bahaya sruwa. iku ora sak jenis to Sak jenis tapi dhewe-dhewe bentuke dhewe-dhewe maknane. apa iya ta Lah ora percaya. jajal aku tak pengen ngerti sing pisanan goleki kor Kor kuwi saka tembung KOR. KOR KOR. K K kabeh wong mesti kulino ngrasani tanggane nek luwih sugih. mesti ya iku Iya jelas wong aku dhewe ya iya kok. dadi kabeh wong tau ngrasani Tanggane. Ya mesti iku K K. O Ora mokal mesti do bentak sirah, beda pendapat, beda selisih paham. R Ruwet nggone urip, mulane kesandung nggone le lumaku utawa nggone nyambut gawe. Iki kor. iku kor lah nek sing nomor loro Tumo. apa tegese tumo Nek wis kore wis dijupuk, muga-muga tumone iki ndang dilaksanakno. Mergo tumo ki padha karo tumata nggone omah-omah, wis mikir kesalahane, wis mikir kabeh apa sing dadi rentek lan sarune nggone bebrayan. ngono ya Tumo. iku tumo Ya lah nek sing lingso lingso nek wis omah-omahe wis ditata, kore wis dijipuk dibuaki, lingso kuwi kudu ndang eling karo sing kuwasa. oh iya ya Din rungokno Din iku lingso lah nek sing pungkasan Seruwa. apa tegese seruwa Seruwa iki tegese seru kuwi banter, wa kuwi nggone iya. apa Kami tuwum-tuwum bocah tak dongak-dongakno manak neh kowe. ya ampun apa Pak tegese Seruwa kuwi seru nggone lumaku utawa banter. Wa kuwi tegese wawa utawa panase wong ngalami urip utawa kehidupan. Mulane sing paling bahaya ya kuwi. Banter nggone gegayuhan, banter nggone mikir piye carane aku iso luweh dhuwur utawa luweh akeh saka tangga teparo. Nek wong kene tak akoni mesti gak enek ya Bu. Mboten wonten Bu. Nggih. Kok do meneng ae enek berarti iki. Ngengan aja ngantuk apa songgowang. Ampun ngantuk riyin Bu nderek melekan. Lah ngono ora ketang piye awake dhewe iso ndedonga iso menehi conto karo dulur-dulur kedung watu kene. Amin alhamdulillah muga-muga nggonmu mitutur kanggo dulur-dulur dong watu muga-muga migunani. Mergo gara-gara petan iki mang lagu sing kebak filosofi utawa gambaran sing wis sampean kandhake. Ning aku yakin nek warga kene iki rukun mergo terbukti guyub rukune dulur-dulur kene iso duweni acara sing mewahe kaya ngene. Iki acara tahunan. Urunan apa mboten? Urunan mboten Bu niki. Urunan. Tenan Bu. Ya wis nek ngono aku kok tak gak njaluk bayaran mogol Bu. Lah kowe apa ora rugi ra njaluk bayaran? Kowe wis mergawe. Aku nek wis roh nek wong urunan ngene iki ning ngger desa Bu, kula mboten nate njaluk bayaran mogol. Tenan. Tenan wis ditransfer kok. Dadi ora tak jaluk neh. Dledek. Oh tak kira tok ki nampa bayaran. Ya wong bayaran piye wong sesasi wis tak jupuk 30 sasine enteke. Entek iki karek nglakoni Bu, mulane aku mang nyinggahno gedang kene ame tak dol. Dagelan kok nyinggahno gedang. Nyinggahno gedang tak dol nggo tuku bensin Bu.
Ya Allah le melasem le Pak. Gene le Bu mang ndok sajen iku anggitku mangan ben karo ndok kancane wong dodoyan pindang. Aku entuk pindange cuwilike ra umum. Yo ora sida tak pangan Bu terus nggodhok ndok sajen. Bareng tak godhok malah mecungul pitike Bu. Gusti kok ya mentolo godhok ndok sajen ayo yo. Ngerayu kepengen mangan ndok bature do mangan iwak kabeh aku tak ingetna. Wong tan mongkon ndok sajen ku yo ndok pitik ae ora pati enak. Asine ndok ku ana sing luwih enak. Ndok apa ora? Ora ndok pitik. Ndok bebek. Ora. Ndok mentok. Ora. Ndok banyak. Dudu. Lah ndok apa? Ndok esuk-esuk nek dikukur iku penake ra umum, Pak. Ora penak licet. Ana sing penak neh. Apa? Ndogrok karo nyawang PK. Aku kok melu prihatin melu malah penak iku. Ono kok godhok-dok sajen ning ya ora apa-apa wong pancen kabeh gemang ya menungso butuh maem, butuh dahar. Tapi dulur-dulur kene luar biasa oleh ngladeni tenan. Sego urung dipangan wis ditokno neh, sego urung dipantokno neh. Ngantek bingung ora tak pangan belas aku. Ono lah kemang wis mangan apa durung? Mangan kono iku mang piringe ran rusuh tak isai lho. Ono ibu-ibu malah lho kok wis ndor tanduk lho aku urung mangan nek derene wis aku. Terus dilebokno neh. Aku terus nyambel dhewe ning nguri. Iku mang aku seneng disugati wak pitik, terus dhuwure ana krupuke mang aku senenge ra umum. Krupuke lho Pak enak. Krupuk apa? Iku mau krupuk sing dienggo lau mangan mang lho. Krupuk kamban nggo nutupi pindange kok. Kok pindange wedi nek mecungul tutupi kerupuk. Aku masane wong kene jebule enak. Tenan Bu, aku ndek mang lho sumpah memang ning kono iku tak icap-icip. Jebule mak enak masane wong kene. Enak tenan. Enak tenan aku ngicipe ning kono. Aku terus dikon goreng sego. Kleru aku mang. Kleru apa? Njupuk uyah kleru gula. Berarti iku lagi. Aku yo diguyu karo sapa? Mbok Milah. Sing wonge rada kelembu witeng iki lho, Bu. Ane, Dar, njiko apa? Uyah Mbok. Ya Allah Gusti kowe iso maca tulisane ku apa? Gula. Lho iya, aku kleru gula lah ya wegine ra umum aku ngono. Walah, wong goreng sego kok kowe kleru gula, kudune lak nganggo uyah. Lah kowe bar mangan aku bar mangan. Lah Sariman mang bar mangan murung. Ora roh ora ngurusi Sariman. Man, Sariman mangan ra mangan wetenge gawedene ra umum kok. Ya sebagai teman, sebagai kanca ki ya kudune melu mikir to. Kanca apa? Kanca sing siji mangan ya sing siji kudu melu mangan. Ya delah samang, mangan gak mangane wetenge gawedene ra umum. Mbah meteng mbah apa iku? Iya lah. Petengmu lho gudi ku meteng ta apa? Lho mumpung ah, Bro. Lho kok mumpung? Aku nang omah ra dilewetno bojoku ning kene cawisi sego ra umum. Wah, kalau merica. Dase buanteng teng pelilik. Bar mangan. Bengi dikai soto. Soto. Masamu aku ning kene seger no kok sehat dhewe. Soto apa iwake dikeruki karek segone tok lho. Cawisno wong jan. Sing penting aja soto pikulan koyo ndek awan lho, Man. Wah kalan ndekne. Lah kok ya ngono mangan randang-jang antekno ah. Lah aku dak leren sik aman wong bar mangan jajan mbok kon mangan aku mangan dumbeke wong kene mblenyek-mblenyek. Iya nganune ngeplak cangkem. Apa? Iku apa jenenge bogis. Tak pangan tak cokot kiel lho. Iso ngeplak cangkem aku. Kelakuane mangan tak pirang-pirang. Lah ya ora eling kancane. Wong mbok sing eling kancane. Aku lho sesuk rawani mulai perkara bojoku tak omongi kowe. Lho kene bojomu. Lah bojom kene. Ngamuk-ngamuk ngantek iki rung bar. Lho langsung pateni dak kowe. Cangkemem bojo kon mateni. Lah wong bojo elek kowe ro bojone Sariman nemen kok, Bu. Tenan iki lho aku dolan iki lho. Jarine bojoku jos ndar gingsul. Untuk gingsul. Lho aku golek bojo sing gingsul. Gingsul apane bojom kok gingsul iki lho? Lho gingsul bojoku. Gingsul sisah sithik ngene iki. Ora iso wong aku ndelok bojome ngene kok gingsul. Ngenyek. Gingsul papat. Ngono ku kowe nek ngerti. Kowe iku nek ngerti bojomu gingsul papat. Iki lah gingsul papat. Iku jenenge ora gingsul ning merongos. Ana gingsul kok papat. Lha ndak gingsul.
Iku jenenge ya mrongos man Sariman. Ya iku jenenge gingsul, giginya nyusul. Ora mrongos. Lah kene Cangkeme gak kamot. Wong kok iso Wong sing bojo aku kok kowe ngeyel. Iya, iya. Aku pedhom aku golek cah wedok sing gingsul. gingsul. Gingsul siji rugi sisan papat. Rencana iku Muasamu jak rujak lambe kaya wong isa-isa. Lah kok iso? Klotak. ngene iku dak ditukokno apa alat sing untuk membentuk gigi sing biar Wes, rapi. iki tak pasangi bagel. Ben gak ketok merongos. Terus tak pasangi ngene kaya pager lho. Ngene aku. Kok dipakai apa pasangi bagel? Bagel. Kaya cak Iku nom-nom. ora bagel. Apa? Behel. Ya pokoke kaya pager lho. Aja kei behel utawa pager. Kaya apa? Langsung plindesno slender. Ngene iki nang nglorati. Lah wong ana wong Kandhani kok ngene. behel tuku behel regane 3.000 sak meter iki lho Bu sing dienggo blendrati kawat iki lho. Yo Kowe iku aja ngenyek iki. ngenyek bojone Ngenyek Sariman iki. lho, Pak. Ora ketang elek-elek perjuangane Sariman sebagai laki-laki. Biyen nalika nikahan, nalika kawin iki ya mesti ngentekke ragat. Karo ragat aku dadi mantan ora kaya dapurem. Ha. Ndar sendar. Mbutuhke prabeya kok mbok nyek. wong kowe dadi ngantenem ya aku sing nunggoni Dek. Kowe ro dhewe aku. Ijab kabul resmi bersama istriku. Alah ijab kabul opone. Lho jenenge Sariman wong seni mesti mbiyen yo nganggo ijab kabul yo nganggo adat Jawa barang Kaya ngono. wong Man. Jawa tuh kene kabeh ndak. Aku iki wong Jawa. Kowe ngenyek aku. Ya dilungguhke pade-pade barang ngono. Apa padi-padi angkruk. Lho, Dadi terus ngono angkrukno lho. wong iki Kandhani. piye wong padi apa ngantenane dilungguhke angkruk. Ya umume dirugone padi-padi kaya mantan-mantan omonganmu ra penak tak anjuti lho kowe. Lho kok aku malah melu salah iki piye? Gak alung mbok lunggono ning tertek mbok terus jengkakno. Lah tekane ra kepenak ya dirugone padi-padi. Aku ki mung takon ya man apa salahe wong takon. Ngono ku kari jawab dilungguhke pade-pade Mas Rokim lak Ya rampung. kaya wong Jawa tuh dadi mantan ya dilunggone padi-padi Hakim Rokim. Oh Masya dilungguhke pade-pade. Ya. Ya nganggo blangkon barang ngono. Ngopo blangkon? Helm. Dadi mantan nek ana cegatan. Kandhane. Dadi nganten nganggo helm iki piye lah man? Umume ya mantan nganggo blangkon Kim, Rokim, Munggolado. Ayo doni kok. Lah aku ki berarti najis kok mbok Lah arani kok ya ora Munggolado. umume mantan ya nganggo blangkon, ora helm. Lah bojomu ya gelungan. Gak. Lah nganggo apa? Iku lho nyunggi wakul. Brono ndasem iku. Ya Allah Gusti man. Teko Aja ora lorati kepenak. man Ya, iki teko ora ora ngerti kepenak. takon. Ben dulur-dulur kene ngerti. Oh mbiyen Sariman iki yo nalika nikahane jebule yo padha karo Ya aku. umume ya nganggo blangkon to Kim. Ya nganggo keris barang ngono. Ngopo keris? Sekop. Dadi bar dadi mantan gak ono wedi. Set sawono raimu. Oh Man. ditakoni tenan-tenan kok gelakno ati. Teko ora kepenak kowe ngenyek. Ape kowe. kuli bangunan ta apa? Lah umume mantan dia yo nganggo keris, nganggo sekop iku. Yo nganggo keris terus ketemu. Ayo ketemu. Nek ketemu kan terus nganten lanang ngidaki ndok. Lah pondok. Lah Ndase marang aku tak idak. Ya Allah Gusti. oh berarti kowe ngajak warisan. Ya. Mongso ndase maratuwa mbok idak man. Dagelan nek katrok Munggolado kabeh ya. Nganggo Ya umume ya dulang-dulangan. idak ndok, mak pletus. Lah nganggo dulang-dulangan ora, Pak? Ya dulang-dulangan. Terus sawat-sawatan. Ya sawat-sawatan ngono iku. Nganggo apa? Kembang. Ngopo kembang? Bataku. Dadi raine mantan ajur kabeh. Iku lak yo modar kabeh man. Lah ya untune bojomu kemajon. Kantem batako iku mesti. Lah wong dadi nganten kok antem-antemen bataku. Umume ya nganggo kembang andor, Kim ya astagfirullah. La ilaha illallah wa la ilaha illallah. Iki lah apa? Ya Allah Gusti, aku dagel karo kowe stres aku. Ngombe sik, Sabar, ngombe sik. sabar. Ya Ngombe sik, umume ya, ngombe sik. ya tak ngombe sik. Ngombe sik, ngombe sik. Diombeni. Ya umume iki sawat-sawatan kembang. Kembang apa? Kembang api. Lho, Dadi muantene sawat bledos ajur kabeh. malah buah man, buah. Wong ditakoni tenan-tenan kok. Umume iki ya kembang apa? Ya kembang kantil, Kantil, kembang mawar. Mawar, kembang gading. Kembang apa? Kembang api. Jadi raine mantan lho ajur kabeh. Man, kowe bar dadi nganten ngene ku malam pertama apa ora? Iya. Bojomu mbok jak malam pertama. Ya tajak kaya wong bujung watu ngene dadi mantan. Mbok jak njero kamar.
Ya ning jero kamar. Terus piye carane, Mas? Walah kowe roh kaya wong ngedos itu. Lho kok iso? Kok iso ngedes? Dal. Lah wong tak malah ora sayang-sayangane malah lanjut-lanjutan. Kok iso ya? Lah piye wong bojoku anggar tak ambung untune nyagrok irung. Anggar tak ambung untune nyagrok irung. Iki piye di bojo pisan kok tak ambung kok irung. Masa murah ning irung nyuwagrok wah bape ra umum waduh Gusti. Ning iku wis dadi jodohmu ya. Aja bayangno kowe aja bayangno. Ya bayangno bojomu rongos. Aja bayangno. Wis dadi jodohmu ora masalah. Sing penting rukun gemati karo kowe. Bojoku tak openi nganti samatine. Gemati ndekne ndek ngijak mlaku-mlaku ning dinggon gandeng. Lah bojone Sariman mbok nyek. Mlebu mall digandeng. Tak gandeng. Rukun nek ngono. Ning pasar tak gandeng. Wih, Berarti harmonis. Mlebu toko gede tak gandeng. Wih, Mlebu ning swalayan tak gandeng. najan elek wong iku bojo ya, Man. Raket le. Sebab apa tak gandeng? Lah kok mbok gandeng? Tak colin jupuke sembarang deng ae. Skincare, klambi apik-apik. Asaku tangan layak penterane guritan omami ilang kabeh. Banget tentera ya. Man. Wong Asal. bojo sayang iku ya sing. Lho bojo lah apik tak colin jupuke skincare. Lah duwike mbae apa piye aku. Rok apik-apik, baju muslim lah duwike Lho sapa? bojo ndek iki jare ame budal arisan mbok tukono wedak. Atau kono wedan. Wedak apa? Pon. Lho. Wedak apa? Pon. Layak rupane terus bleret raine. Iya ijo. Lah iya wong bojone wetone kliwon mbok tukano wedak pon. Lho kowe sing ngomong iki. Apike bojo kok ndak pon muni ngono. Ya kudune mbok tukano wedak kliwon kok wedak. Terae wong nek padha gundule ya padha kucluke. Napa? Lha sing siji wis bener, wedak pon. Lho sing ketek meteng. Wedak pon ya ora cocok wong wetone bojomu wagi. Anjane iki ku saitoni rojim kok. Kliwon wetone jare apa gandeng cenenge. Ah ya ora mutu blas mulan ora Atik wetone paing, kliwon lan liya-liyane nek jenenge wedak iki ya pon. Itu gak lagi tak nggo ijo iki. Iku wedakmu apa? Ya pon anjek. Wedak pon. Najane wedak pon lah iku kudune nganggo dasaran atro. Lho aku iki dasar. Dasaran apa? Dasar kaya kowe iki. Ning ndi? Ning riasam Riasan kok ndi? cepuk budi. Putih iki. Lho. Aku tek rokem di sore iku. Bungku dasaran. Anggo rias. Bocah klucuk. Lah apa iku? Sing kandha iku dasaran sapa? Apa iku? Kum-kumane untuk mertuaku ya. Lah gilani wong ngene. Oh lah layak manan. Layak. Ipin putih-putih gudal tok. Ra iku kaya budal ngono piye? Ya angkrek iku. Rai diwedaki kok ijo. Sing penting caos hiburan karo masyarakat. Caos hiburan kali masyarakat Dung Watu. Ben atine seneng kabeh. Monggo Mas Ari. Caos hiburan bongkrek ya seneng, semprol ya seneng. Hiburan bersama Wahyu Manggolo dan musiknya Sembrau. Yo sepenting seneng. Sing penting seneng. Atine seneng. Wong awake dhewe metu ngantek pajar. Lho. Lah apa? Lah aku dadi anake Gali Gajaya iku. Kowe iki ora dadi anake Galiga Jaya. Kowe iki kon nganggo balsem Galiga. Kon Kok ngurut. anake Galiga Jaya rupane kaya Lah iku sing adik Pulau aku. Ijo. Aku dadi anake Gali Gajaya ngamuk terus merkosa bojone bos iki kok ceritane. bocah kok digoleki penake man kowe tak goco lho. Lah tekane ngono aja. Kowe ndek mben iki wis lunga gara-gara kowe ngedekno toprak ra berhasil saiki kowe ameh nggih masalah ndemeni bojone mogol. Lah nek rupaku ora mbarek tapi kan blubok. Ya bener apa ora balik ki aja tumindak ngono iku ndemeni bojone wong iki gak apik Kan to. kecuali nek aku mbok jak iku rada apik. Ya padha wae. Itu enggak ya Mas Rekim. Kita hiburan apa? Sana Pak Ibu. spesial kita hibur untuk warga masyarakat Dung Watu. Satu tembang. Napa, Bu? Napa? Kandhane ya, Man. Jelek Bu ya. Kayak raine naga ae rupane ijo. Bu lho, aku men aku melok linggih kene ae. Ya jan elek kok. Omongan piye enak iki. Dekne iki sesuk iki ning lunga ning Jakarta, ndek iki wis apa jenenge wis koleksi wajah terantik di dunia iki dekne. Ora dike air keras. Gak Ini wis takdir Allah. Takdir Allah. Allah Subhanahu wa taala. Disyukuri man. Oke. Sing penting
Disyukuri nganti aku disyukur-syukur tanggaku. Sing penting caos hiburan. Ada permintaan satu tembang dangdut yang di-request dari salah satu penggemar. Ada Titip Cinta. Kita persembahkan sekaligus kita persembahkan untuk warga masyarakat Dung Watu. Kita hiburan. Mbak, kowe jane pengen piye lek? Kowe pengen piye? Wong telu iku lho. Kowe kepengen piye? Oh alah mandre man. Pengen duet karo aku. Piye Mbak? Pengen dipun piye? Sik siluk Mas. Pengen aku. Iya, kowe dikongkon medun ame tidak-tidak. Sing penting caos hiburan. Alah Joni neh. Sing penting semangat. Caos hiburan karo dulur-dulur Dung Watu. Kedung Watu. Dung Watu. Dung Watu. Ndasmu ketatap Bersama Kang Bung Rek. Yo ben ketatap raben ndokku tak cegel ya. Ora ngarah ketatap. Titip Cinta. Iya toka takon. Ya cok jase. Iki jane kok diatur ora lho. Amuk. Ora kena main numpak liya lho. Ngene lho. Go mulai. Melu numpak Sari Budaya. Sari Budaya ora payu. Oke, titip cinta. Just.
spesial yang di request ada titik Oh, cinta iya. udah kita persembahkan. Cocok. Matur suwun ya Mas ya. Ya foto matur nuwun Alhamdulillah. Kanjeng. Oke, nggih matur suwun Nggih. dumateng dulur-dulur Batu. Kedung Batu. Mohon maaf sebesar-besarnya mbok menawi ana klintang-klintune nggih. Yuk, nungguke lakon Monggo, monggo. Kali Gajaya. Dengaran iki kok sepi banget. Ora ono bau desa sing padha teko lapuran. Iki kok sajak sapa kae? Kowe Alah, wis lara kabeh. kok kandha loro kabeh iki ana. Lah piye jarene mbok kon apa jenenge jaga kiwa tengene desa? Ayo jeneng kowe iki kalebu bebau desa iki ya kudu Iya, njaga iya. maning desa. Ora piye-piye, Dik. Tapi wong jenenge wong jaga kae ya ora mung aku tok. Akeh wong sing apa jenenge ngewangi jaga desa ning sing tak gagas iki mau lho. Aku roh sak kemliwere bocah nom-nomen. Bocahe ganteng bagus. Nuwun. Tapi Monggo, monggo. yo iki Iki yen tak dulu iki kok dudu kaya wong desa Pakem kene. yo udu dhewe wong ora ana wong pakem barek ngene. Wong pakem iki kowe kaya aku niku lek elik. Wah. Saya elik. Ya coba tak kakonane. Ya kene Dik. Elik elik. Nggih kene. Lungguh kene. Lugo gak apa-apa. Kula teng mandhap mawon. Iya. Ora to. Ora teges aku kowe tambuh ki ora ning mapan lagi sepisan iki aku ngerti lawan kowe ndak sawang iki dudu rakyat ing desa Pakem kene. Jenengmu ki sapa? Bocah saka ngendi kowe? Kula niki Adi Guna, tiyang kleyang kabur kaninan. Mboten gadah papan panggonan. Jenengmu Adi Guna. Terus Ora duwe papan duna. nggih, kula namung kepengin pinanggih Bapak Lurah Pakem. Pengen ketemu Lurah Pakem. Nggih, Bapakmu. nggih, Jenenge bapakmu iki sapa? bapake kula Guna Santika. Guna Santika. Nggih, lajeng pundi lurahipun? Sini. Ini ya, Le. Yen kowe goleki wong tuamu, yen Lurah Pakem, Nggih, jenenge Guna Santika. Santika. leres. Bapakmu kuwi wis mati. Mati suwi. Lurah biyen jeneng Guna Santika iki mati, sing ganti saiki aku. Lah, kula pun mati. Lah aku ki Wirya Sentika jenengku. Menawi ngaten adine bapake kula. Aku pancen adine Dik. Guna Sentika. Sampeyan eling apa ora? Anake dulurem lanang ndak mati dipangan macan. Ayo nalika semono isih cilik iki lak gondol macan. Gondol macan. Kowe aja ngawuh gawar nek Adi Guna. Kula mboten goro, kula niki Adi Guna. Ning ngene lho, Le. Dok, Piye? yen kae lak Adi Guna dilairake saka Mbah Garbo kae lak enek titikane. Oh iya. Ning dikok iki ana toe. Oh gak tok, Dik. Apa? Tato tekek. Kok iso tatu tekek? Lho tenan. Eh? Iso nek ngono. Iki Adi Guna anake dulurmu lanang. Bener. Iya. Ning Nggih, kula
Adiguna. Yen Adiguna. Lah iki sapa iki? Aku pamanmu. Lah, yo iki sing biyen nyelametno kowe, macan sing nggawa kowe jebule bojone Sariman. Nah, mokso aku. Adiguna. Nggih, kula Pak. Yen ngono cedha kowe iki ponak aku. Bapakmu pancen wis tumekane Pak. Ndoro, bapake kula niki pun mati. Menawi ngaten nggih kula mboten saged Sapa kowe eling ora wong loro iku, Dik? Urung nate ngerti. Kok nganti kowe ngejak bocah wadon loro iki sapa? Ngaten nggih, lara-laraipun. Piye? Kula niki wonten tengahing dedalan Heeh. pinanggih kalih Ndoro Ayu Sariwati lan Bandini. Sariwati Badini. Nyuwun tulung dumateng kula awit menapa badhe dipun pek bojo kalih bapakipun piyambak. Lha sapa bapake? Bapak kula menika Rama Gali Gajaya. Dadi kowe iki putraning Gusti Menggung Gali Gajah. Nggih menika leres. Boten namung akeh menika. Kadang kula kanggo Kencanawati sak menika dipun sila. Lah iya. Kula gentes ing manahipun. Mongko saka elingku putrane Ndoro Tumenggung Gali Gajaya iki telu cacahe. Iki kok ana bocah loro Sariwati Bandini. Anjur dulurmu Kencanawati. Nggih sak menika dipun sila kaliyan Kanjeng Rama Gali Gajaya badhe dipun pundhut garwa. Iselong. Nggih menika Waduh. leres. Ngene le Adiguna. Kados pundi? Ayo iki mesake kelawan Kencanawati. Mbok yo aku njaluk tulung kati banget. Kowe bisa nyelametke kelawan si Kencanawati sejak mulih rene. Menawi kula kaijinan nggih mboten wani. Dok. Dik. Mak. Ha iki mesake ponak aku Adiguna. Terus Ayang dheweke kaijenan arep nulungi Kencanawati kuwi wedi. Kula batulono rewang-rewang. ngono. Ya wis aku tak ngrewangi karo Adiguna, Dik. Ayo ayo. Lampus diri lek. Putrane Ndoro Tumenggung Gali Jaya. Duh, piye kacau iki? Yo, luwe becik apa digobali ana ing desa Pakem lek. Lah piye wong iki cek wewengkon Pakem? Urung tan urung malah dadi geger lurah Pakem sing ketutok. Wis ayo dikone-kone palurah. Engken aku bakal nunggal sajiwa marang sliramu supaya sliramu bisa mbalesake marang bojomu.
Sariman. Iki sing dadekke bingunge atiku lan duwe rasa wedi iki ya iki. Ngeten mawon ngeten. Jenengan boten usah mikir aneh-aneh. Iki Ndara Putri Kencanawati kula sing ngakoni engko nek menawa ijek ana pengoyake tumunggung Galiga Jaya. Wis iki jak gelek mengkurir. Ayo. Ayo man. Ayo. Doronggung Galiga Jaya. Anakku telune lah. Kencanawati Sariwati Bandini. Lho kok jenengan pados mriki? Kabar sing tak tampa Nggih. Sutadi anake Gunalundu mati. Ketemu karo sing jenenge Adi Guna. Nggih. Anake Surasentika. Nggih. Petinggi Muntilan. Nggih. Oh, ponakan kula. Nah, dheweke nulungi Kencanawati Sariwati Bandini. Kok mboten nonton mriki? Pamikirku mesti ora ana ing Muntilan. Mesti mlayune ning Pak. Boten Jenengan niku ampun mboten nonton tiyang mriki. Mboten. Niki malah kesusahan. Demenane bulurah ninggal. Demenane Pak Lurah ninggal. Nggih niki. Bojone Pak Lurah. Bojone Pak Lurah. Bojo kula selir. Selir. Kok ngene iso Apa jenengan tuwati? Niki kaya penyakit menular flu babi. Niki penyakit ngentot-ngentot terus niki wau. Ngentot kowe ngono kok. Penyakit niku gampang nular. Gampang nular mati perkara apa? Kenging penyakit flu babi. Lah ana flu babi kok ora tau openi piye? Mboten angsal diopeni Kerat kresaya kaya ngene iki. Ampun, nular jenengan iku diomongi. Mengke nek ketularan malah nyegrok-nyegrok. Kowe dagelan kok sregepi bayarmu pira? Lho kakek aku diboy 50 e. Niki wau Nular nular. itu ta ora? Mboten angsal. Ampun ndang dikubur kok nek nganti nular to. Jenengan niku kula omongi nggih niki rencana mboten dikubur ajeng dicukani formalin. Terus arep apa? Iki tontonan teng balai desa wong petingine mboten ikhlas. Masamu diawetke ngono. Nggih. Menengai zolah ngono. Ya wis aku manut kowe. Dorongkong ben ora wedi karo kowe. Kowe kuwi dadi petinggi wis pirang taun? Nggih pun Sing dadekne aku wis pirang taun? pun enten 20 tahun. Nek ana perkara kaya ngene iki kok aku saoran. Lho. Ketularan ana apa? Nular. Penyakit sepra. Lepra. Sepra. Penyakit sepra. Lepra. Pun atus dipun buka. Wong mati kok watu. Dadi ora itu. Mboten angsal, ampun jenengan pun mawon. Menika ajeng madursi putra jenengan. Lah kae sing dolayat pirang-pirang ngene kok. Lho. Kencanawati. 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 Sing flu babi sapa badhok ora kula babi. Kowe babi iki blune. Nggih tapi niku Sariman. Oleh prane. Paus blodol. Oleh prane. Lambung. Lepra tak gocok. Petinggi sampun genap. Aku siang pirang taun? Pirang taun? Ngapunten Ndara. Bantu madang. Ati Guna. Kowe ora tak pateni. Ben awet lemu dagel. Sariwati Bandung.
apa wae Wis. tak turuti. Aku njaluk Sariman tukono daster. Ini apa dasar? Bojone Sariman. Bojo sama dasar gampang. Ya. Tak tukono 5. Aku yo tukono daster. Bojomu tak tukono 3. Oke. Bapak tak tukono sarung. Yo iya. Bapak ini. Anu rapat. Rapat. Urung mulai. Rapat ning balai desa. Iki dina Minggu rapat apa wae? Oh, bar rapat ro mek kayu. Ora ana bapak kok mek kayu kuwi. Oh. Pak, Ora ono Pak. Bapak. Pak. ngawur. Penting iki kok turu ning isor iki ya. Lah ndekne ning dhuwur wis dinggoni iki. Weluk. Sopo sing mari matri bapak? Kono. Yo man iki mang ra ana bocah nonoman jenenge Adi Guna iki rene. Lah bareng rene iki terus bapak mati. Kowe ora sapi lho. Bapak. Bapak. Adi Guna. Ayo dong gawe. Dadi penjeblongan. Ngerti kang Adi Guna? Aku Adi Guna. Kowe Adi Guna. STO Kowe sabelo Adi Guna. ora le ora sabar. Adi Guna sumari matri bapak. Aku tak omong sing sak tenane yo. Sate lewe. Kowe sabelo Adi Guna yo. Ora. Dibayar piro? Wis ngene lho, engko nek aku goroh, nek aku mbodoni karo kowe, wis Sariman patenono. Koyo. Gak le. Ngene lho le. Ceritane iki mang Adi Guna. Iku pancen teko ning gone pakem yo nemoni bapakmu. Yen koyo sematene Adi Guna. Ora kosong. Sing teko ning omah Adi Guna. Iya. Ora tak idone kaya lem ngono. Cak iso. Diomong wong tuwa iki Tua le. Man, apa? omongi. Mah. Lho. Ceritane kang ngene. Adi Guna rono ning lurah Pakem, ya bapakmu nemoni pakamu iku ternyata. Nyatane sapa? Nyatane Adi Guna iki goleki bapake. Bapake Adi Guna mbiyen dadi lurah Pakem. Jebule Adi Guna iki anake Pak Amde. Anak Pak Ji. Iya. Lu sambungane bapak antukane pati. Bapakmu mati ki ora perkara Adi Guna ning ana sing mateni. Sing mati sapa? Balsem Galiga. Doronggung Galiga Galiga Jaya. Perkara moto-moto anak loro sing siji mati. Adi Guna. Aja salah ing panompo. Lah mulai Kangaran sapa? Aku Ratman. Riyatman. Yen kaya ngono kuwi sedulurku dhewe. Kaya ngono. Kowe sabiyantu bocah wadon kae Bener. nganti bapakku yo temekane mati. Ya segede pangapurane kabeh mau ora jinarakan. Nganti aku temeka ana ing desa Pakem, bot-bote aku mung kepengin ketemu kelawan wong tuaku. Semono uga aku njaluk ngapura. Aku ora ngerti perkara iki lamun to Galiga Jaya sing matine bapak. Mula kanthi kuwi, sedulur Riyatman, ning kene aku bakal sabiyantu kelawan kuwi. Kaya ngono. Bul. Sariman. Sariman. Ayo mari. Temen melayu kuwi kowe numpak apa? Lho, kowe metu rono aku bablas rene. Numprak graut. Lek mlayu kebat kaya lesus wis ketok kene. Galiga Jaya. Sapa? Riyatman. Anake ora pakem. Riyatman. Bapakku kok pateni kene kowe kudu nyaur pati. Bapakmu ngayomi. Adi Guna nyolong anakku Sariwati Bandini. Lan Kencanawati dadi lan matine. Kuwi dudu perkaraku.
bakune kowe wani mati bapak, nek kene wis mati saka tangan. Pengen mateni aku. Ayo. Kanoman. Wis mandeg semene wae nyatane saiki Gali Gajaya wis temukaning Pati. Sopo sak terang? Aku Kanjeng Ratu Kidul. Ratu itu. Pancen bener. Sopo sing dadi aran? Riyatman. Riyatman, Kula adikku. adikku. Anake Rondo Kuning. Ki menika wis sapa? Kula Sariwati. Sariwati. Kula Bandini. Bandini lan Sariwati. Riyatman adikku. Ing kene aku mesakake karo anake Rondo Kuning. Nyatane wis ditinggal mati Rama lan ibu kula. Ing kene Sariwati tak pasrahake marang sliramu adikku. Lan Bandini tak pasrahake karo kowe Riyatman. Nggih Kanjeng Ratu. Gandeng wis tentrem ning katemenggungan kalih temekaning Pati mula ing kene aku bakal bali ana Segara Kidul. Kono padha dirembuk. Kados mekaten. Ingkang monggo nderekake. Aduro. Sedulur Riyatman. Saiki ne kowe lan aku duwe tanggung jawab. Dipasri bocah wadon loro kuwi. Yen aku saguh-saguh wae. Kosok baline yen to kuwi. Semono uga aku bakal saguh. Aku bakal ngubah kabeh sifatku sing gawe kapitulaning liyan. Bebarengan loro lan kuwi. Mula kanthi kuwi kanthi lantaran lelakon Rondo Kuning Edan. Mungkasi purnaning cariyos ing dalu menika. Mugi kemawon sedaya masyarakat dusun Kedowatu saksamunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala dipun paringi kebagas parasan. Amin. Dipun paringi rejeki ingkang lumintu. Amin. Tinebe ana marang Sengkala. Amin. Tolak balak padha sirna. Amin. Ngiras pantes gembul bujana niwaha.